Uwa ke. Iki lho nyanyi kene lho kok. Oh ya. Iku senge yo. Kene. Golek itu gak enek. Kilo paling kayak kata mati. Pindah gun. Oh, itu pecahan piring, wih. Kau apa sih kayak review gue? Kilo wah gampang ih. Eh pindah yuk. Kau lagi gue gak apa. Habis ini di review. Kelihatan ini. Hilang. Hilang. Masih hilang. Entek wis di review iki mang oleh apa iki ndut iki lho kuwa lho ah yo wis kuwa